Iya, Bagong ndak tompo. Ora ngecer. Wajabnya wajabot untukmu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning Kahyangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karo ping Bathara Penyanyian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadiwati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brama ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lala garing. Setyaki tinunun, waduh, gadanira wirang tumandang. Ben, terus. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Ameng ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Iki ngopo iki ora? Rasa werna-werna to, Gong. Mun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendya pawadan karo sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, buk terus nek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampean. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampean. Kena apa kok dewa ki ada sengit karo Semar iki jane masalah apa? Lho iki Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahnya apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, wong arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suara aku tiban tangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Dah, eling. Dodo mentok. Panganan lah. Aku butuh ya. Iya, iya. Kene mergane patimu mamajo kula ladeni Bathara Penyarian. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak aku tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki biyen ngetutke Semar nomor 1 bangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae idu geni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa
ngleksanake nggonmu bangun desa wis cukup diundur wektune rasa ngucap sing aeng-aeng ngene Pak Reng Truk Mar aku ngomong karo kowe aku iki nak nganti gagal pembangunan desa pring ngapus isen mongko tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati Pak ngendika sing apik mundur nem tutuk ketel ndasmu lho tenan aku terima mati tenan Pak yakin aku ora goro aku ora macem-macem nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki ora ujar ora kaul najan ndro ngerti dalane aku munggah nang kayangan aku gugat karo dewa-dewa Bagong kok menggue gegayuhan kok ora kelakon ki dewane sing ora adil Mar sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing tuka cepa berbuti mandana raras ing nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya ndara dasih ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning Kayuwangan Suralaya dados kuyang payingan sanggaring para widodara widodari para Jawata para dewa para dewi krana midhanget prasapaning Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning Lurah Bagong ngira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta kandhane ora nggugu ya kaya ngono kuwi bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Warataya Iwang Pikulun Bathara Guru Tru Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel ning ora apa-apa mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak iya ya muga-muga iso dirembuk kono wong kok malak piye kancane tangane loro kok iki papat lah idian ra karo sapa-sapa kok ora ndi gong wer tok petok iki Bathara Guru ya nyok weh lho kok yaene lagi menyang murid elek ngenteni ra ya Ciraka to wedhus kuwi Bathara Guru dewaning para dewa
sing lenggah ana ing Kayangan. Walah Kulon Progo. Kulon Progo ngendi ajare Sri Kayangan? Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cacak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya to. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om bilahin. Lho malah janturan. Awik Mas tu namat sidang. Bagong Halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ini tak andani ini. Basa Dewa, kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong Dalem ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibut telu ya ora masalah. Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa me. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun. Bathara Pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Apa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kowe. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong, Nun. apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Pukulun saking kita Pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana.
Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong putranipun Kyai Semar Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud laring inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika keyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Atenan idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas, tak idoni nyas. Maksudnya itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi andados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg. Rongkat bali Martiu Kundha nalika semanten tumuli kula dipriksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayuwangan satemah rengat bali Martiu Kundha manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu nangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njaluke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong ning kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah aja ya guru ene ana pangapura Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nang ndi ya, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae rajong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo ya, Pak? Ngopo ya, Pak? Kok ngopo ya, Pak? Terucat ya. Ngopo ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tak tesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal mbangun. Aku ra isih elek karo kowe to. Lho, edano. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapku iki padha karo ucape Semar, mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra di muka. Asik.
Aku urung ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candradimuka ki apa, Le? Candradimuka ya apa? Candradimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpah Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, Pripun? mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ing sakepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sakataing para durandara, para jawata ing bakal ruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menawi wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura iwadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, Pripun, Pak? nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo ngawat ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedurungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digone kayangan. Aku ora sudi, Pak. Aku mau nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem kok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya budidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tak setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa, tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka apa kalgawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduwe rasa gedhe keburu sengit karo Semar to, ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gagit. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat. Pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara, kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki
kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah hatimu, seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wong ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kuwi? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho ora ngomong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bimenson jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Yo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Agung Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Mbah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ha ta, Pak? Setuju ta, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki dadekke copet. Dadekke copet dhewe wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathung ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak
jilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo kowe mungsuh dewa menang bengi iki estu Pak domongi kok matur nuwun adimu belani nggih ngestakaken dawuh bun-bunan kula Pak wah maknyes dian kula ditumbak ya ora temomo ora disuduk keris ya ora temomo ora di circle ya ora temomo ora gleleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus ya halo Pak kowe arep melu perang kok melu ibuku wis entek wih senengane kok liyane wis waton teles aku ora kepoyo gamu men eno lara dikayo aku ora wis wah edan nang mripat padang ya ketetesan soalé kula mboten lega ra sing manah kula menawi mboten belani iki Lurah Bagong Bapak Marasepuh kula nyuwun dipun dilat supados kula didaya Bagong piye iki ora apa-apa Pak yakin iki anakmu apa iki anakmu padha karo kulit dagingmu kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku iki sing njaluk bojomu lho ora masalah men bojoku gleleng ngombok menawa melu perang ya nem nggih monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dateng kula Bagong piye Bagong waduh piye ya nun bathuk oh nggih lali kula yen pangapunten Bapak Semar nggih bathuk ngono bungkuk ora ngene wae mer ya saiki dijajal kadek dayane Bapak anak menang sapa aku wis rong sasi ora lho men kowe kok kuwani ora kekudung penyanyi kula niku kalian bapak mesti sampun kados anak dhewe ampun de panyol kula puwun sing mboten niki ming demi keamanan supaya mangken wonten dewa sing mlebu wonten ing bale wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wusu oh bojomu iki anu kok nggen olahragawan pencak silat to heeh oh pothok mbiyen ngarep boto papate prang padha aku ngarep kerupuk 8 kerupuk aku wae kuat lho mung kerupuk kok dipamerke Petro dalem Pak nawa gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala dewa dirampungi oh nggih ngestaken dawuh aku meling karo kowe ya dewa iki malati nggih mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai wis ora kena mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena waduh terus ngen pundi ngantem dewa kuwi dodo medun pupu angsal entuk weteng angsal entuk waton dodo medun ya Tru ya ha iya omongi nek diantem nggon weteng apa-apa nggon pupu apa-apa diplotot wae kuwi le mari 3 dina larang-larang nganti suwane matuk ngono lho
Bagong. Awi pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nala gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Ndika ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta wah dewa do tekan kene ya Truk. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya Truk. Heeh. Ning arepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan Pak. Nglabui karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane wingi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan ngene mundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Nek mergo guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan munjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng cah ringke kok. Wis didilat mbun-mbunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Neng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Neng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap ya. Ora tak siapke linmas ki. Ardo tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kok cangkemmu. Lencang muka, gerak. Cekap gerak. Berhitung mulai. Tempe siji. Sate loro. Goblok kira tau baris ora. Wis ora am sembrono, minggir. Pancen kowe mau perang kowe mundur. Tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggono magawi gelari rawang
Cuk. Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane Nyatet neng kayangan. mula kok ngendi-endi poin. Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora kok ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, ndereke Durjana ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mbul dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa iki? Bathara Yama Dipati. Kewajibane Njabut nyawa. edan. Aku dadi aku entong musuh tukang jabut nyawa. Ha karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Kartoku kok Anu nyatut untune Yama Dipati. Dheke sandurunge jabut nyawaku jabut sik. Mongole ku jabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung utus kowe. Iku senengane nek dikeplak bales e. Bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nolo gareng tak tampa. Pangestuku tambanono. Nun nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tambanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tambanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nul karing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama, Brahma. hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula ya Gareng tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa, jabut untukmu. Wonten menapa pukulun? Nala gareng pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegereng kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lala gareng. Setyaki tinunun waduh gadanira wirang tumandang Ben terus. Setyaniku garwanira. Amen gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Iki ngopo iki ora? Rasa werna-werna to, Gong. Mun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, buk terus nek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ada sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Lho ini Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku ngarep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem.
Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing naladeni apamu. Ora minggat suara aku tiban tangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Leng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae lah. Aku butuh ya, Tru. Iya, iya. Kene mergane patimu mamajo kula ladeni betara penyarian. Dian ngatak aji lembu sekian kowe kebar. Ayo pilih awakku. Bingung aku terus musuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek musuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal. Dijoke sih, dijoke. Kaya apik-apik oh. Pokoknya kutuk to, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora is didilat bapak nang mbun-mbun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabut nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo. Tak selenggarake regane nang kiriku, Tru. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan. Pet-petane ndasku. Iso tangi ora? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho. Weh, latara. Kowe jabut aku ora mati, tak jabut kene. Aduh.
ndakake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa nggenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, warna ndi, Pak? Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben iki wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Abilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak, wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging lebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Nala garing wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ngrasih mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nang ngaten kula aturi bidal sak menika sareng kaliyan lampahipun ingkang rayi. Iya takutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Kong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis nek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu ge tok paido. Aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya to. Anjen setan. Lawitena piye wong
ngomong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulon kula dados idolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngopo-ngopo kok dititipi anak. Ngopo? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Kang. Ora rasa kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Kang, aku tak menyang rutinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegeran aku aja. Lah apa? Aku ora duwe kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Lah sanganku gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan ta. Ya terus mangkat yo nderek bapakmu ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak kowe. Lu kita leno tinggi tunggatung kadereng momong memangun manah rahayu mamring sepi iki monggo mengkari 3 dina aku janjeni ro masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng yo melu, Petro yo melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petro mbelani aku nek jane minggati aku. Minggati masalahku. Wis kena aku ra budidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki. Woi, Jadeng. Kelingan aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi Kakang Tomblok. Togok. Wah, siwa togok arep tak jaluki donatur. Apa lho? Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do sapa. Kok sapa kaya pitik? Maksude dodolan ning omahku ngono lho, Gek. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapae? Bata kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab ndinglung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul kok? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamriku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra Trata Sabrang. Kudu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Monggo nitik kereta kencana jluk ana ing omah kene terus mlebu
terus sak pejagung karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu ratu Sabrak. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Monggo Bagong iki sak cek jumlek ora tau saba mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke mung dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus Lah ya jagongan karo aku sawen-wen. Monggo blas to, anak Semar ki ora ana sing tekan kene. Monggo jane Semar ki adikku lho. lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning tlatah Sabrang ning dipestheke utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Ning le pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunge sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Kok. Rekat lampahing rata tampan loro prateng sukuning argaram kang tumingal omong geram kang tumingal dendeng saingga praja kocap katarita nalika semanten eling-eling ki lurah togok niki Sang Hyang Catu goreng ngi Jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk dados sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking ketebian mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki lurah Bagong ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong mangkono pangudas marane ki lurah Bagong. Assalamualaikum, Wong. Wong, aku rawuh, Wong. Betegek. Wah, cangkeme wis ketok. Andel ora. Rak ming padha karo diisin-isinke ta kowe, Gong. Lho kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wong, aduh liwat niki, Wong. Lawange ndi, Wong? Lawange ngarep kuwi Cah Edan. Oh iya, Cak Kentir. Aja tok wangsi ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wong. Betegek. Trembilung kang sarawita kang sapo bandil ing teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wae, ngaturke bekti ya wae. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Anggeng bilang lali aku. Slamet, wae bilang. Diku katur ya wae. Tak tampa Bagong. Mangestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadaku kok cilik terus ta, wae. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya wae. Heeh, sehat.
Siwa Togok sehat po? Yo, selamat sehat le cah bagus. Sangeme kok Sadawa po? Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngopo-opo sak kenake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik po. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Ae to sing nang buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikan to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep. Aja waton lekep. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan. Jebule tenan piye? Pikulan Pukulun. pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus Arep boyong karo aku. arep boyong karo kowe. Dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manek rungkat. Kowe omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lekmu duar ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manik Maya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teko aku mundur. Terus si Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki nek Bagong tak boyong iki jole aku. Bagong aja teko ning kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Terus Gareng ya muni ngono. Aku ya tak gelem dadi jole. Si Petra ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petra. lho nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Wah, Apa? Si wong iki jare kakangne bapak. aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kan bilung kan? Anak tikus. Dudu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundul motos lho iki mbok ya dilereni lek seneng main ngono ra. Ratu kok abang. Terus Aku ki mbarpe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manik Maya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manik Maya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manik Maya karo aku karo bapakmu. Sane dianak Manik Maya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Oke. Togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku tan trimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora.
Lah aku tok kon ngopo? Aku terke nang kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong, nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya ki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa godhog. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk godhog sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kayangan ki gawat kok ana bodigate bareng. Sapa Cingkara Bala Balapata? Nah terus kowe saling wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku nek nang dalan di Bacul wedok, aku mampir sik lho kok. Aja Janaka ki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Gua entuk dodok. Ora. Aku sale curiga karo kowe kok. Kok meneh ora. Siwa, Ora omong. Ngambek-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe kostum. menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngambek-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Kok. Iki ngampet wis ket mau Omong wae malah pidato.